Dadile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumbakan ning kalbu ler nguyai segara datan bisa luluke atiku suwi nggonku ngenteni lewunging tiga entuk jampi dadya ati sawiji nadyan adoh tak lakoni sabda pandhita ratu mong sliramu dadya sisianku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati suwe nggonku ngenteni lewunging tiga entuk jampi dadya ati sawiji nadyan adoh tak lakoni sabda pandhita ratu mong sliramu dadya sisianku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Nggih, sepahdun.